Rakatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Salat fajar 2 rakaat niku lebih baik daripada dunia beserta isinya. Bu, fajar niku wektune, salat fajar niku wektune pas kapan, Bu? Saderenge subuh napa sause subuh? Saderenge subuh. Ana sing ngandhakake salat qobliyah niku mboten salah. Wong nek iso melaksanakan salat fajar 2 rakaat niku pahalane utawa oleh nindakake niku khairun minat dunya wa ma fiha, lebih baik dari dunia seisinya. Niku wonten sing masuk wonten WA kula, Bu. Pertanyaane ngeten. Mengapa sampai diberikan pahala sedemikian rupa besar untuk amal yang ringan sedikit itu? Lajeng kula mboten jawab dhewe, kula nyuplik punapa ingkang dipun ngendikaken Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lengkapipun, tidakkah Anda pernah mendengar cerita tentang Imam Syafi'i radhiyallahu an? Diceritakan bahwa pada suatu ketika cambuknya Imam Syafi'i jatuh dari tangannya. Lalu seorang bergegas untuk menghampirinya dan mengambilkan cambuk itu, kemudian diserahkan kepada Imam Syafi'i. Kemudian Imam Syafi'i mengucapkan terima kasih, lalu menyerahkan kepada orang itu sekantong uang yang besar atau yang banyak sekali. Ketika dia ditanya orang, mengapa Tuan Imam Syafi'i memberikan upah sedemikian banyak hanya untuk pekerjaan yang tidak seberapa itu? Imam Syafi'i menjawab, untuk menolong saya dia telah mengerahkan segenap kemampuannya. Sedangkan saya hanya menggunakan sebagian saja dari kemampuan saya. Itulah perlakuan Imam Syafi'i, maka betapa pula perlakuan Allah Tuhan semesta alam, yang sesungguhnya Imam Syafi'i telah meriwayatkan sebuah hadis tentang hal itu. Jadi perlakuan Allah pun kalau kita memandang sholat sunat 2 rakaat fajar itu mudah dikerjakan, tetapi Allah memberikan upah atau bayaran yang besar seperti apa yang dikerjakan Imam Syafi'i itu gambaran. Nggur njikoke cambuk wae beri upah yang sangat besar. Ini salah satunya, itu satu-satunya gambar. Kemudian dalam suatu hadis juga diriwayatkan, yakbalu rabbi bi'udrin wahidin wal faikabiratin. Hanya dengan satu alasan saja Allah menerima 2000 dosa besar, terutama takbir pertama di saat sholat. Jadi kalau kita betul-betul takbir pertama itu akan menghapus kesalahan-kesalahan 2000 dosa besar. Hadis Nabi, at-takbiratul ula khairun minad dunya wa ma fiha. Takbir yang pertama lebih baik daripada dunia seisinya. Maksudnya, andai kata mempunyai dunia, lalu dunia itu Anda nafkahkan di jalan Allah, maka Anda tetap tidak memperoleh apa yang dapat Anda peroleh dengan takbir pertama menemui takbiratul ihrami imam. Ini sampai-sampai Rasul ngendika, nek hambaku isoh salat 40 hari berturut-turut berjamaah menemui takbiratul ihram imam, berarti pertama bakal dibebaske dua macam. Yang pertama bebas dari sifat munafik ning donya, ora ta ora sifat munafik diilangi Allah. Yang kedua bebas dari api neraka kelak. Jadi songko pentinging sholat. Maka saya berkali-kali kalau subuh itu matur, nek iso ojo kaya tradisi di Mekah. Mekah itu saya berangkat jam 3 itu, wah, wis kebak, arep nggur cedak nang tempat tawaf ae ora iso. Jam 3 malam. Kono kaya kono jam. Mangkat Jumatan rodok keri jam 11 kuwi wis ning kelatar. Ning nek bedane ning selain itu, nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar agak do. Nah, ini beda. Nek iso diubah seperti itu. Nanti itu kembali kepada awal. Ternyata untuk melaksanakan sholat dua fajar itu angel, abot. Abot napa abot, Bu? Abot napa abot? Entengnya kok sithik ngono ya. Enteng napa abot? Iki. Sebabnya napa? Sebabnya hadis Nabi pun ketika, Bu. Yaqnitu syaitanu ala nasiyati roksi ahadikum in huwa naimun ngala salasa nguqdin. Fa idza staiqadha fa dzakara smallah ta'ala in halat muqbatun wahidah. Summa idza tawaddu'a in halat uqdatun saniyatun. Summa idza shalla in halat uqdatun salitatun fa asbaha nasitun wa illa balas syaitanu fi udunaihi. Keng mriku nggih mireng nggih. Oh nggih, nek mireng mboten ngantuk nek mireng to. Artosipun nggih, setan niku mengikat tiga buhulan pada ubun-ubun seorang di antara kamu ketika sedang tidur. Niki. Kemudian apabila dia bangun terus menyebut nama Allah, maka terlepaslah satu buhulan itu, bundelan satu itu lepas. Kemudian apabila terus berwudu, terlepaslah buhulan kedua. Kemudian apabila dia melakukan sholat, maka terlepaslah pula buhul yang ketiga. Sehingga dia menjadi segar dan bersemangat. Tetapi kalau tidak, maka setan itu akan mengencingi kedua telinganya. Ini yang sering saya bacakan, maksudnya saya ulang, itu hadisnya sekaligus kita baca bahas bersama-sama. Jadi walaupun kita sudah membaca doa, itu setan itu memang memasang tiga bundelan. Nek tangi terus alhamdulillahilladzi at'amana apa ahyana? Monggo diwaca bareng dongane bar salat. Bar apa? Nggih, bar tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Kula nek angot niku angger arep turu kelingan mangan kok urung mangan niku bar tangi alhamdulillahilladzi at'amana wa oh kleru akhir tak baleni. Lah niki nek at'amana bar dahar, nek ahyana bar sare. Niku bundelan siji lah. Terus tangi wudu. Ibu-ibu nek pun yuswa 60-an ke atas aja langsung gregah tangi lho. Mandek sik sedilo. Jadi darah-darahe men mlaku sik. Bar kuwi age wudu. Nek wudu bundalan kedua hilang. Terus nglakoni salat minimal 2 rakaat, bundalan ketiga hilang. Mula akhirnya dadi padang cemerlang trengginas. Prakteke mawon kang sampun kulino niku energis. Mesti ora tahu ketinggalan salat subuh. Nek anggere wis salat fajar mesti ora ketinggalan salat subuh. Mbuh ning omah atau nang masjid. Nek sing paringi sehat-sehat isih niku disyukuri teng masjid. Nek pancen wis sepuh dan itu nang omah mboten napa-napa. Sing penting ampun lali salat fajar. Salat fajar sing jenenge sunnah saja pahalanya lebih baik daripada dunia seisinya. Apalagi sholat subuh, hanya takbiratul ihram imam menemui takbiratul ihram Allahu Akbar niku pada pahalane wis padha karo salat niku wau. Pahalane wis padha karo dunia seisinya. Durung rukuke, durung sujude, durung tasbihnya kalau betul-betul sujud rumangsa sirahe ditatapke karo tempat sujud, hatinya kepada Allah, serahkan diri kepada Allah. Ini Allah akan memberi pahala yang tanpa kita bisa menghitungnya. Saiki agek ngendikane Pak Ustad, besok neng akhirat bakal nglakoni, bakal nampi. Wis, kita harus yakin alladzina yu'minuna bil ghaib. Kita harus percaya adanya barang gaib. Seperti pahala, neraka, surga, malaikat. Ini kita harus percaya. Ini harus yakin. Nah, yakin insyaallah. Mula sampai-sampai Rasul ngendika wong sing omahe cedhak masjid kok ora salat ana masjid seakan-akan dibilang belum salat. Ini saka pentingnya salat ana masjid. Muga-muga kita dipun paringi. Wa illa nek wis apa nek tangi kok malah ang merem meneh, benake kemule meneh. Niki ngendikane Nabi lho. Bala syaiton, setan nguyuwi fi udunaihi ana ing kuping lorone, manuja krungu kuping lorone wong sing sare niku. Padahal Bu, uyuhe setan niku wah nek ngendikane Nabi wambune iki mbak yo nggur kecepatan sithik dunia itu akan buatek nek iso ngrasake lho. Ning gandeng itu apa makhluk gaib kita tidak bisa membau atau mencium bau uyuhe setan. Kaya ngono kok malah do di senengi. Kenyataane apa? Kenyataane sing salat nyang masjid itu bisa dihitung jari. Bape ngapa? Kalah karo uyuhe setan, kalah karo kemule setan. Lah niki kula aturaken masalahe nek ora dikandhake malah ang dosa disimpen di ilmune kok disimpen dhewe. Ora kene iki namung amila monggo sisa-sisa umur masyaallah. Kita pun tambah meneh. Wis kalong umur kita nek dijatah 70 wis kalong sak tahun. Berarti nek saiki umure wis 67 berarti wis tambah 1 tahun 8 68. Kirek pirang tahun nek isih? Iku nek isih tahunan, nek harian, nek bulanan. Tidak ada pun yang bisa tahu. Betul itu. Nah, kemarin itu dari orang tuanya guru Al-Azhar, wong bar ngimami salat asar. Terus aku kok ademen, Bu, tak nglekar kemulono. Dikemuli ora kok kemuli wong. Bu anu bubuahe guyu kan wong awane kok kon ngeloni. Mboten, kon ngemuli jikoke kemul maksudnya gitulah. Lah kok mandang sedela digekke wedang anget niki Pak. Wedange pun anu anget, monggo diunjuk ditiliki niku sampun mboten wonten. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kaya ngono kok ora dadi suri tulodo. Nah, mula kala winginane bengi pas tafsir kula kandhakake kaume Nabi Nuh karena ingkar, kaume Nabi Soleh dikei njaluk karo Gusti Allah nek kowe nabi datangkanlah sekarang minuman segar. Allah memberikan langsung sapi. Sapi itu digiling nek cara kene ya dan dina iki yang RW 1, dina iki yang 2 RW 2, terus keliling. Ning syarate siji, jangan sekali-kali kamu menyentuh membuat kerugian. Kok malah ang dipateni. Akhirnya apa? Kaumnya dimusnahkan oleh Allah. Dihujani hujan batu. Bangunan kaya ngene iki kena batu ya ambles kabeh. Maksudnya anu ana ngomalke ya kena. Kena. Kaum Nabi Su'aib. Ini saya sampaikan wong delalah urut-urut. Lah kaya ngono, kenyataan wis jelas, tur saiki wis banyak yang tahun kemarin Maluku, yang sekarang Jawa Barat, kemudian di mana-mana wis ketok kaya ngono. Lah kok ora gelem do mikir, ora gelem nyadari. Padahal Al-Qur'an itu sebagai pelajaran bagi orang-orang yang menggunakan akalnya. Mula saking menika monggo, apa kita seneng diuyu setan? Nah, ini balane setan niku terserah kula lan panjenengan. Monggo mumpung isih diparingi panjang umur, kita memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku hadis Nabi, kula mboten nambahi, mboten ngurangi. Jamaah rahimakumullah. Mugi-mugi wonten ing sisa-sisa umur ini wis rutinitas sing ada aja. Kita rutinitas pendak satu minggu ngaji sekali, kita buat jadwal. Nek iso aja ngasih ninggalke. Ewadene sirahe ora kena mlaku ora apa-apa, wong jenenge lara ki. Utawa ini tindak kaya Bu Rohana itu, kula anggere kula Jabri niki tasih wonten Malang. Kula Jabri malih nembe lamaran teng, lah kula ngerti nek sing lamaran Ibu Hajah. Kula lah apa? Ah menika nek tindakan niku nek diniati ibadah sampun ibadah. Dados mboten ngomong niki tok. Mila sing terakhir kula aturaken, sisa-sisa umur ini jangan sampai ada hari muspro. Sedoyo kita niat ibadah. Mulai dari tidur kita sudah dianjurkan bismillahirrahmanirrahim, kemudian membaca ini, kemudian diakhiri la ilaha illallah, niat ingsun ibadah karena Allah, terus akhirnya la ilaha illallah. Napa ana dalile ana? Allah mendadikan nahar siang itu untuk mencari nafkah, mencari rahmat Allah, mencari kurnia Allah. Menjadikan malam itu gunakan untuk istirahat. Dalile makan bismillahirrahmanirrahim. Apa ana dalile Al-Qur'an iku kulu wasrobu wala tusrifu. Makanlah dan minumlah, jangan berlebihan, tapi jangan berlebihan. Carane piye Nabi niku? Dahar nek ngelak, nek napa? Ngeleh ngoten lho. Selesai sebelum kenyang. Mula nek kewaregen niku ora kena. Mesti menimbulkan efek. Napa efeke? Biasane loro. Kolesterol mungkin karena apa? Kebanyakan. Mula kula di anu kalau kiai kula, asalkan halal, makanlah makan, tetapi jangan berlebihan. Makan durian kena, aja berlebihan. Makan sate kena, aja berlebihan. Ning aja ngendikan, aku nek makan sate kolesterolku tinggi lah, kaya ngono kuwi lah, dungane dhewe niku. Dungane dhewe. Kula nek napa ngepasi ngene Bu Harkim nika, yo tantekke wong nek ora entekke muspro kok ngoten. Berarti ning aja saben dina, masalahe cara berlebihan ngoten lah. Aneng duren yo tak pangan. Ning aja terlalu, aja berlebihan. Terus bekerja, niat ibadah. Niat ibadah. Apa ana dalile niku sing takon niku cah nom-nom pas pengajian pelajar. Lah niki kula aturaken jenengan. Ana Mas, napa Pak dalile? Rasulullah ngendikan, "I'malu ala makanatikum fa inni amilun." Ana dalile. Ngeterke gas Bu Hajah, kena diniati aku ini ibadah. Niki ibadah. Artosipun i'malu, bekerjalah kalian ala makanatikum, tempatmu masing-masing. Ora kena cerobot, gaweane dagang terus kita malah anggakno. Ning kerja pasar ya pasar, ning kerja petani ya petani, sing kerja jaga warung jaga warung, sing kerjane guru ya guru, ngala makanatikum. Allah itu Maha tahu. Tempatmu masing-masing. Mongko diniati ibadah. Wis ajeng napa mawon. Lah saniki masak niku ibadah. Untuk ngopeni keluarga. Karena apa? Nek ora dikai panganan mesti ora kuat ibadah. Dadekke lara. Nah, itu ibadah. Sepeda malih monggo mulai dari tidur sampai tidur lagi niku ampun ngantos dilepat diniati ibadah dateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah umur sisa niku badhe manfaat. Paling akhir Rasul ngendika segala amal itu adalah tergantung pada akhirnya. Khawatimahu. Umur kita itu juga tergantung pada akhirnya. Husnul khotimah atau su'ul khotimah. Muga-muga kita sedaya dipun paringi husnul khotimah. Aja lali kleru lho. Ana lho ndonga banter-banter. Ya Allah, inna nasaluka su'ul khotimah. Astagfirullah. Kok malah njaluk kok husnul su'ul khotimah. Ini aja nganti kleru. Husnul khotimah. Ampun ngantos ngantos su'ul khotimah. Allahumma amin. Insyaallah nek akhir guneman akhir hidupnya itu husnul khotimah, itu adalah kehidupan selanjutnya baik di alam kubur maupun di akhirat kelak itu akan mendapat anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mekaten wonten kang badhe matur? Wonten Mbak ini? Bu lali. Monggo Bu Salma dingoten apa? Mboten cekap. Nek cekap monggo kita akhiril kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.